Ya, nyong lagi nang kene. Cilacap bercahaya. Nyong cilik masih gede sprene anak kene. Nang kene tanah kelahiranku. Cilacap gue Kabupaten Lingamba dan Jawa Tengah. Cilacap mayoritas warganya sing dadi nelayan, tani, dagang, dan warna-warna. Kabupaten Cilacap gue salah satunya Kabupaten Jawa Tengah sing anggone nang wilayah pantai kidul. Kota Cilacap gue ibu kota kabupatennya kota-kota liyane Majenang, Karangpucung, Sidoarjo, Maos, Sampang, Kroya, karo liya-liyane. Belah kulon Provinsi Jawa Barat, belah lor Kabupaten Brebes karo Kabupaten Banyumas, belah wetan Kabupaten Kebumen karo belah kidul Samudra Indonesia. Jenengan desane Sinamut. Mayoritas mata pencariannya tani, mengolah lahan, bercocok tanam. Nuansa pedesaan sing asri, indah, sejuk, ramah tamah wargane. Harga nang kene wonge pekerja keras, ulet, lan wonge senang gotong royong.
Sebagian warga Binangun sing ados kang pesisir pantai ana juga sing mata pencariannya ngarai iwak adem mancing ialah nyeser ya lan warna-warna. Nang banyu adem piye nah jenis-jenis iwak kaya licingan, pedih, sepat, dan warna-warna liyane. Ya bujangan-bujangan ini wong ejane ya ora elek-elek banget, manis-manis kayak nyong piye. Hahaha, wonge kepenakan kabeh, yang penting tepo liro sama-sama sopan santune ya nek kowe kepengin dihormati nang wong hormati wong liya lan ketika nang layak ngedormati. Cilacap gue terkenal karo panganan khasé mendoan, gorengan, ya warna-warna lah. Wis tau mangan mendoan apa urung? Nek urung tau, dolan mari. Mendoan anget lontong titit karo lombok sitan. Mantap. Lanjut maning aku mari arah kidul daerah pesisir pantai. Kayak mau aku ngomong yang penting dalam perahu apa ngomongnya cara yang jelas banget ngomongnya. Oke.
dong. Daerah Ngadipala. Nang kene enak banget, terus santai. Adem, ayam, nyenengin lah. Tapi ya raja cie-cie ya dewek ngadep udah lepas makanya ombaknya lumayan gede, jadi hati-hati nek dolanan banyu berusaha mawi jero-jero. Randi gua rahayu aku aja lan akeh warna-warna liyane. Daerah kene piye karena bencana alam tsunami cukup parah. Lanjut mana aku dewek butuh kali selain kali sing paling ambar nang daerah Cilacap. Mayoritas warga nang kene masih jadi penambang pasir, ngarai totok, jala, mancing. Terus sama nih betul daerah Karangkeri. Nah, iki dari anak nang daerah Ngadipala. Yang ini anak LDU sing ngadep nang jejer pantai. Cilacap
Hehehe. Kota investasi, kota pariwisata. Oke, Cilacap. Nek aku ngomong ya, sugih banget. Ora kurang-kurang kekayaan alam. Lanjut melaku maning nek kang perapatan terminal arah maring kota belok kiwe kowe bisa menangi pantai tegal Kamlian. Makanya juga asik banget. Ya, iki lagi anak KPI tempat lelangan ikan. Kene wakil jelas seger banget. Kurang-kurang laut dengan mudun laut di lelang kene warna-warna lah lewat laut. Regane ya sejen lah karo regan yang kono-kono. Aja kelalen nek dolan maring Cilacap mampir maring ngene. Nek sampean seneng seafood. Kene daek bisa ndelang kapal-kapal sing terlampung, perahu-perahu nelayan. Kene juga kowe bisa mancing gratis. Orang Mali mancing bayar. Yang penting umpannya gawe dewek. Mata pencarian warga sekitar pesisir pantai ini mayoritas nelayan. Sugih banget lah Cilacap. Asal segara urung sap. Jadi bisa boleh mangan. Contohnya kayak gue ngomong pada mancing aneh. Orang sekedar hobi. Tapi anak juga tinggal mata pencarian.
Kanggene dhewek bisa bilang Pulau Nusa Kambangan, pulau kebanggaan wong Cilacap. Nek ora ana Nusa Kambangan, mungkin dhewek wis rampung nang tsunami ganung. Moga-moga wong mulai sadar orang Nusa Kambangan. Yana anak daerah kawasan kangennya dari aman mangrove. Mangkene banyune rasane payau. Terusane segara anakan. Datanganku anak Pertamina, lagi we anak pabrikan. Sayangnya orang kerjaan kono. Oke, pabrik-pabrik yang Cilacap. Makanya Cilacap dijenengi kota industri. Ya, betul. Pusat kota, jantung kota, Cilacap berjaya. Nang kene alun-alun luris ana menara Masjid Agung. Nang kene enak banget nek nongkrong. Nyong kebentar banget nyerong. Mengkono baik sandelang air mancur sing ana maskote kota Cilacap. Cilacap berjaya. Lambang kembang jaya sing anan
patine Cilacap. Pendopo Cilacap. Kiwa tengene ana lapangan sing cokan dinggoni nggo pesta rakyat. Biyen kiri kantu nangguri kanggo biyen ini taman mini ting siki dadi hutan kota. Gur kaya gedhok sing bisa tepidokna sekang Cilacap.